jamu kuwi pokoke lara apae janger gelem ngombe jamu mbah-mbah biyen iki weteng kae mulus ya wong mulus antibiotik ora enak urung usum putilke godhong jambu kluthuk diceprot diombeke mampet ibate wong biyen ya ternyata weteng lara antibiotike ro madu diwenjet sithik paruti kunir ndoke kuning oblak waras wong biyen tapi ya enak lho sing gak masuk akal apa masuk wong ceguan lho lah kok dadi kaya kloso pandang templekno kene lha hubungane apa lho iya iya kuwi kok ya aneh ya ngono ya mari tapi nek gak masuk akal nek sing ceguan wong sak desa ngentekne kloso piro enak sing ora masuk akal nek napa ayo wong anyang-anyangen hah ayo to wong anyang-anyang kok jempolane ditaleni merang. Ayo, hubungannya apa-apa perkara bentuk iki padha. Lah timbang dipalekne kene mbok neng kono sisan.